Ngono ku lho Dik sing tak maksud Dik. Lek aku dodol bakso, aku gak ono ndek omah sampean tak tinggal, sampean gak oleh lapo-lapo. Sampean mek nyekel dhuwit karo nyekel HP. Ngono tok lho sing tak maksud iku. Karo ndelok status HP, barang dikemas, barang dikirim, barang diterima. Ngono tok lho. Sampai nyeklekno Magicer, ngutik kompor gak oleh. Lek aku nyambut gawe, lek aku gak ono, sampean kudu nyekel HP karo nyekel dhuwit. Ngono. Dadi ndelok perkembangan status kuwi apa. Engko lek wis dalam perjalanan iku sampean ndek kene aja mlebu omah. Entenono sak tekane ngono lho. Wong wedok kudu mencerdaskan diri. Ngono lho, Dik. Ya apa carane mencerdaskan diri? Blonjo sing akeh. Ngono lho. Terus lek tak kek dhuwit iku langsung dientekno. Iku jenenge mencerdaskan diri. Iki dhuwit iki sampe aku mulai kerja sik ana gorong entek. Sampeyan lek bengi njaluk ora tak turuti. Wong lanang awan nyambut gawe, bengi wis dikokon nglayani, cek dhuwit kok gak dientekno. Sing pinter ngono lho Dik dadi wong wedok iku Dik. Ngerti apa ora sampean ku Dik? Ya apa carane? Aku iki cek pinter ngono rek di depane bojoku rek. Aku tak shopping, tak blonjo, tak ngentekno dhuwit bojoku. Ngono ku wong wedok pinter. Lah lek sampean tak kei dhuwit gak tau entek. Terus gak tau koyo ngene posisine sampean. Mosok wong wedok posisine ndek pawon ae. Gak tau nek ngarep omah nyekel HP karo nyekel dhuwit ngono gak tau sampean. Iku jenenge wong wedok apa Dik gak nurut nang bojo. Heran aku. Ngerti apa ora sementak kandhani? Sanggup gak ngentekno dhuwit bojone? Lek sampean gak sanggup aku gak nyambut gawe. Ngono lho Dik. Percum tak bergun. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok gak smart. Sampean gelem ah diarani bojo gak worth it. Bojo gak worth it iku ya gak iso ngentekno dhuwit wong lanang. Ku jenenge bojo gak worth it. Ngono lho. Heran aku. Kok iso dikandani bolak-balik ben-bengi iku tak kandhani. Dik, lek aku budal kerja ku sampean kudu lungguh ngarep wong omah, Dik. Sampean nyekel dhuwit karo nyekel HP. Terus deloken ku Dik statuse kuwi apa, Dik? Barang dikemas, barang dikirim dalam perjalanan. Diterima, ngono ku deloken ae, Dik. Ojo sampe lengah, ngono lho, Dik. Wong lanang ku mek pikirane ku ya apa sih, Dik? Bojoku ku lho cek iso blonjo ngono lho, cek pinter, cek semar, cek worth it ngono lho. Tarabi.